Monggo Pak Win. Monggo lho Pak. Montong. Pak Win, katuran tindak ajeng monggo. Monggo. Oke. Iku yo wis arep joget. Duete kalau Kian Santang. Pak Win mboten kersa ta, Pak? Nggih, Nggih. nggih. Nggih Pak Win, ya Allah. Nah. Niki wonten lirik lagu nggih, Pak. Pak Win ya kersa tindak Nggih, kene no, lah, kalih kula. Monggo Nggih. Pak Win. Monggo Pak Win. Kepeksa lho iki. Mumpun kepeksa lho, Pak. Pak Win Gambuh. Engko Oh iya, iki kok ngene. Pripun? Engko lek kleru warahana, Nggih. lek kira-kira engko pas, insyaallah ditanggap karo Mbah Te. Oh, ngoten nggih, Mbah. Oke, Amin siap. ono. Amin ya rabbal alamin. Brodot, brodot nanti brodot. MC-ne Pak Win mengke. Bali Iya. tangkap malih MC-ne Pak Win. Ya, kolaborasi. Sopo sing muni MC Pak Win ngono? Nika lho, Wah, Pak. halo halo. Wah, cah bagus ning pojok. Anake dhewe, anake dhewe. Iya. Nika bagus to, Pak? Oh, cah bagus. Oh, bagus. Iya, Ah. bagus. Putih resik ganteng ya, Pak. Ece, semonggo Mas Rara Jembrang kalian Pak Win. Kembaramu nyil. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malungkung. Barang iki kanggo durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang Wasedo aku Kowe wanita keparang, ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra Prabu Damar Moyo, aku duwe aji sekti Bondowoso. Toh garwa. Sementing apik ngene ya. Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang ayu tak turuti. Oke. Pak Mudiono dan Bade Kondur dari akan sugeng tindak mugi panjenengan tansah pinayungan Gusti Kang Maha Kawasa. Amin. Nyeteli naga, Mbah. Nadane latihan.
tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu penging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bondowoso jonggrang manuta sunmu garwa Joko bentuk aku tak duwe pebono Candi sawu seri kudu dadi iya jonggrang pak undutmu tak turuti sing penting teko nggen. Nembah nuwun Wanti Budaya. Nggih Pak Win. Iki tak dongakne anakku wedok Anip. Nggih. Sapa genduk Luluk. Iki adik kelasmu. Oh ngoten. Seperjuangan menggaing pendidikan genduk Anip alhamdulillah wis nyandang gelar sarjana hukum. Alhamdulillah. Fakultas Hukum ning Unita. Lah genduk Luluk iki Nggih. Fakultas Hukum ning UIN 1 Oh Tulungagung. Masya Allah. Muga-muga enggak kesempatan untuk genduk Anip. Muga dadi advokat ya. Amin. Utawa pengacara. Amin. Duyo engko duwe sarjana hukum, Mbah. Lek nek masalah Luluk melu ngatasi. Ah, ngoten. Engko diatasi dhisik bapake. Kok bapake ta, Pak? Jenengan. Ndak, sorry, iki mang wis sepuh. Bapake wis di bubak kawak. Tegese wis diwasa, ndak diwasa, wis tuwa. Wis tuwa. Muga nek sok sak wayah-wayah jumeneng utawa madeg dadi sesepuh Nggih. utawa pujangga dukun lah istilahnya wis oleh. Oh ngoten. Iya. Sakmono wae Nip ya. Sampun Pak Win. Nggih. Matur suwun Mas Soka, ambek aku kaya ngene iki. Nggih. Sambung malih kapan-kapan matur suwun. Terima kasih Wanti Budaya muga-muga laris ning donya. Amin. Amin. Aja lali kok lek masukan ndak iso kene siap. Ya ngono lho Pak. Agung budaya. Wah, yes. Nggih. Nggih, matur kuwi panuwun Pak Win. Wah, pepunden kula. Heeh, pokoke bareng-bareng ya ora apa-apa Pak Win. Kene wong dua ngono ya mening jane ya. Mending dua apa lek ngarani ya? Lah iya, Mbak Anip, Dalem. iki panjenenganmu ora entuk lenggah sik. Nggih. Para sesepuh iki nyuwune sesideman Mbak Ani Padul. Nah. Ngoten. Iya, iki sadurunge engko sesideman mari ngono all artis lagune tembange terakhir. Oh, Nah, siap. nggih. Monggo kanca-kanca Wanti Budaya sesideman sesarengan SC Audio. Nah, nggih. Ani Padul. Suwito Larasan. Bersama Mas Unyil. Osa, satu. Wanti Budaya. Asik. Ayo. Dwi Ani Fadel. Dalam masakan. Enak deh. SC Audio. Luwe becek patenono tinggal pemisah Sulistyo dari wangi
Pripun? Ora lebar. Ya ampun, ora lebar dah. Ora lebar. Ada ditahan ning gone Pak Triyono. Setunggal malih nggih. Nggih, heeh. Damel all niki dadi ati karo Kitil Sumilir. Mbak Putih, ya, monggo kanca-kanca oleh napa. Nggih, nggih. Niki ngaturaken guging panuwun, terima kasih yang sebesar-besarnya untuk keluarga besar Bapak Triyono juga Ibu, ugi sedaya kemawon para rawuh, para kadang ingkang sampun lelenggan nenggani ngantos titipunaning adicara ing dalu punika matur guging panuwun, juga seluruhnya saja ibu-ibu yang ada di belakang geng pawonnya Pak Triyono juga Ibu Sumarmi matur guging panuwun, kadang Sinoman kadang Juruladi, ugi konco-konco SC Audio, konco-konco sedaya kemawon channel YouTube Bolo Ngopi Kuwabueh pokoknya sak grup matur nuwun. Mbok menawi kathah lepat anggen kula matur ugi tindak tanduk ingkang kirang nuju prana kula sak kanca saking Wande Budaya namung saged nyuwun ngadunging samudra pangaksami. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikasih persembahan terakhir all artisnya Wande Budaya. Matur nuwun sampai jumpa. Gas. Heka he, heka he, heka he, heka he, heka he. So. Sangga